Alhaku samin itu tugas kang nomor 8 at-tahwif ngenteng no wes aja gedek-gedek no perkara watar kita kalufi lan ninggalo makso-makso wattakrif jane maknane padha ya. Wat taklifu lan apa den paksa. Wa dalika utahe mengkono-mengkono at-tahfif iku Allah. Yukalifa yen to aja meksa-meksa sapa wong. Akhahu ing koncone wong temenan yo aja meksa-meksa koncone ma ing kelakuan-kelakuan yasukku alaihi kang rekoso apa ma alaihi ing atase aku bisa aja meksa koncone sing kira-kira koncone gak mampu bal yurawih sirrohu fi mim muhimmatihi balik bungah no sapa wong sirrohu ing jeruane akohu rohanine jeruane akohu mim muhimmati so kepentingan-kepentingane akohu wa hajat yang kebutuhan-kebutuhane akohu nek iso yo apa sing dadi kebutuhane kanca sampean saman rewangi saman bantu marfa'hu ala ayah milahu syai'an min akma min abai wa mimu wa hajati ala ahmilahu di mimakoroja sirohu mimati wahajati wayurofiahu alayah milahu wayurofiahu nuzukana ala ayah milahu syai'an min akbaihi lan bantu wonggu ing akhihi nu ya ala ayah milahu ing atas yento nanggung wong hu ing akhihi sayane setitik min akbai saka kangelan-kangelane akhihi misuk yo nek ana kancane kangelan dibantu sakno cah kancaku mari rabi kok gak duwe blonjo dikei walayukan liful kiam bihukuki belayak sid bimahabbatihi ilallah walayukan liful aja meksa-meksa sapa wong hu ing akhahu al kiam ing netepi bihukuki lan tugas-tugase akhahu aja nganti koncone dipeksa-peksa senajan nglakoni tugase balayak sit balik aja nejo sapa wong wong mek akhahu lho gak padha bimahambati kelawan seneng akhahu illallah kejaba krana Allah jenek krana macem-macem sampean bantu ring kanca nek iso krana Allah isti'anatan bihi halin jaluk tulung bihi ala dinihi marang Allah ala dine ngatasi agomone akohu jaluk nutulung ring Gusti Allah agomone koncone
cek apik wasti nasan biliko ihi wasti nasan biliko ihi wata keruban ilallah lan apa cah istiqnas menting nol ya bila kaya kelawan soan marang Allah wata korang peparek ilallah marang Allah ta'ala bil kiam lantarana tepi bihukuki kelawan tugas-tugas bihukuki kelawan ibarik Allah kena aku ya pantas ini bilgiam bihuku kelawan tugas-tugas yang Gusti Allah ya pantas Allah mata hamuli muknati hilang nanggung kerepotan-kerepotannya aku muknat biaya dibantu apa sing dadi kerepotannya konco direwangi cek enteng kola mbak tu ngendiko setengah yang ulama manutai sapan iktado min ikhwati min ikhwani mala yaktadu nahu mindu manutai sapan iktado iku nugas no sawaman ya min ikhwani so marang konco konco neman ma ing barang ya tugas ma layak tandu nahu kang ora bisa ngelakoni ngono bae ya tetapi ngelakoni sapa ikhwan du ing ma min du sangka man sapane wong sing mae tugas kancane tugas sing gak mungkin kancane iso ngleksanakno saking ngabote fakot zolama teman-teman ngani ngoyo sapa man hum ing ikhwani warne penganiayaan isojo kape wa manutai sapane wong iktado mindum iktado iku netep noman ya nugas no mindum marang ikhwanihi mislama ing sepadane barang ya kelakuan yak tanduna kang bisa netepi sapa ikhwan hu ing ma bisa meraktek ro kene makot ataba teman-teman melaratno so mandum ing ikhwani sapa ne wong sing mai tugas kanca-kancane tugas sing kancane iso mreksan iso ngleksanakno tapi abot iku berarti nyusano kancane mai tugas ya tugas ojo nemen-nemen waman lam yak tadi waman utai sama lam yak tadi kura nugas noman bahwa taiman iku al mutafandil paring kanugrah alai mar ikhwani ini iso yo wis gak usah koncone ditugas no saman bisa meraktek no iku arane pa mutafandil paring kanugrah begitu arane iso contohnya gawe masjid sakmene gede ini gak ono wali murid tak todong kanggo bangun masjid iki ya ono sing bantu tapi gak tau nodong sampean tak todong gak tau tarian gak tau ono tarian ono Malaysia bohong gak aku sing ngongkon dipek dewi-dewi aku apal ya. Nah iku lho gampangane sampai dadi masjid sakmene gede ini ya. Nek iso ya ngono ono bantu monggo gak ono ya ditanggung dewi iku al mutafaddil alaihim. Nah, tapi sapa sing ngerti ana karyawan, iki karyawan yang jane asli karyawan. Ngeduk iku lho pojokan iku. Iku 7 meter. Ngeduk sampai teko watu, gak oleh kene ngecor kejaba sampai teko watu. Iku biyen bebanyu padha mek ngarep iku. Cangkak pojokan dikeduk 7 meter brul. Dia tak nak juru wakeh iwak lele campur iwak welut koyok sapa wirang-wirang iku ngono iki opo-oponan wong dikeduk sampai 7 meter kok nisor dadakan kaya guwa
ono wak lele wak wole yo kesenengan karyawan wak lele wak wole pangani wae ya iku iki dadi sakmene iki iki kabeh karyawan sing ngerjakno lho dadi ngene apike koyo ngene sapa nyono serba songo ambane 33 kali 33 lho kaya apa songo songo cagake 8 jiro lu 46 tuwa lu Agustus dure kono 17 adure itu menorone 17 Agustus bundere iki 45 17 Agustus 45 lho kurang piye ngono gak ngerti ya iki jumlahe songo kabeh iki lho songo kabeh iki mesen nggone Telung Agung serba semua songo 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 greng iki sing aran sapa dikarang dhewe mek karyawan endi sampe lali ngoceh mau endi saka mau fakot abahu waman lam yak pangutawi alim watamamu takfif iku watamamu takfif iku tae sampurnane ngenthengno ngenthengno marang kanca iku bitayi bisa ditaklif lawan nglempit lemeke meksa meksa sindiran lho pokoke aja meksa-meksa ringgone kancane ngrewangi monggo gak iso kaya apa hatala yastahi mindu sing ora isin sapa sapa-sapa ahohuhu ing wong dhewe ya ora iso mindu marang wong fima ing dalam barang layastahi kang ora isin sapa aku min nafsi sing awak dhewe nek aku aja sampe koncone isin gara-gara sampean peksa-peksa aja kula ali ngendika Sayyidina Ali syarrul asdika utek elek-elek ing kanca man yaiku wong takan lafa kang meksa-meksa man laka marang sira elek-elek konco siro wong sing selalu makso-makso sampean wa ilah wa man lan wong akhwaja kang butuhaken man ka ing siro ilah mudaroten maring cara saya hubungan apa saja maring kebingungan we makna murid wah sampai wong sampean munyer kaya kekean gara-gara konco mau iku elek-elek konco wa aja'aka ilak didharin lan nekaken ngungsekno nekakno man ka ing sira ilak didharin maring njaluk sepuro njaluk undur sampe sampean gak mampu kok dipaksa jo ngono gak apik qolal fudel innama taqata annas apa ini mau pisah-pisahan ya sopan nasu menungso bitakaluf sebab paksa-paksaan kenapa sampai ke ono ingsun ma'awis sartane man kama aku nu kaya oleh ono ingsun waktiku ijen ingsun konco sing paling ngenteng naku aku petuk ya gak loh dikai beban aku gak petuk ya gak oleh beban cocok kanca ngono mau gak ngerepoti.